kok ing gati sawe kok ing kiri ya oi ya ya oi yo wah salah iya oh awas oi ayo kan oh iya wah salah iya oh ayo kan udah salah sing hati-hati yo wah iya udah salah wah awas oh ayo kan oh iya wah salah oh iya Mas iki sing mau ayo kan ya oh tidak Irawa mugi tetap jaya para prajurit para tamtama luwaksana kita satya yo siaga udaling Prawadya pratamtama kita sigra anite turasa tekad bangun budaya tidak Irawa mugi tetap jaya awas
Yeah, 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 yeah. Oh, oh, ya, ayo dong, ayo dong. Oh, yeah, yeah, ya, ya. Yeah, yeah. Ayo kan. Ayo kan. Oke, selamat malam, salam jumpa dari Jaranan Campur Sari, Gereja Firdawa. Ayo rame-rame padha mirengake seni campur sari jaranan seterewe suting pramuji iku pimpinane iso sumber gedhong kutha Trenggalek mangkonan pancen wis nyata tur akeh pendenare RT 07 RW 03 itu tempatnya Jaranan Gereja Firdawa di mana-mana jaranan sudah ada lain cara juga penampilannya Gereja Firdawa Gereja Firdawa Gereja Firdawa selera tua muda. Ayo dong. Up. Wah. Alon-alon kan. Oke, aku pun takut semangat ini awas. Oh. Wah. Yo, ya. Oh, hey, yo, ya. Lo, ya. Yo.
Oh, ôi, vô vô, dạ dạ dạ, chốt, quanh, ô ô, hoa, để dạ, quá, chốt, ê, dạ, đó.
Goyang aneh yo, goyang kanan, goyang kiri. Oke, oke. Pujaan dadi impian. Pemuda pujaan dadi bayangan. Duh kelingan ning matane, duh kelingan ning meseme. Oh pemuda pujaan dadi rebutan. Pemuda pujaan semanis madu. Pemuda pujaan manis kemuyung. Dung kelingan ning matane, dung kelingan ning meseme. Oh pemuda pujaan dadi bayangan. Goyang aneh yo. Kalau belum bertemu hatiku oh rindu. Perasaan gemetar seluruh tubuh. Kalau belum bertemu hatiku oh rindu. Perasaan gemetar seluruh tubuh. Pemuda pujaan dadi impian. Pemuda pujaan dadi bayangan. Duh kelingan ning matane, duh kelingan ning meseme. Oh pemuda pujaan dadi rebutan. Silvi Gemoy, Ketum Puter Profesional Audio. Vira, Vira. Sayo. Kalau belum bertemu
dadi rebutan. Duh kelingan ning matane, duh kelingan ning meseme, opo muda pujaan dadi rebutan. Rida Pirawan ayo dong. Ayo jangan goyangan aja. Besarangan Rida Pirawan. Masih bersama Rida Pirawan. Jan dede aku wis rindu, wis rong taun lawase ora ketemu. Eling-eling dek jamane sekono, runtang-runtung anane ora ono liya. Ora toya nganggo neklek kecemplung kalet, timbang golek dik sing apik luwung balet. Saestu wis dadi
teping kalbu tak kelani jiwa raga tulus sing ati Barbas bola ban tak aturi yen kuci ayo goyangan yo goyangan goyang ini oke asik Rida Wirawa yo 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 jajan ini aku wis rindu wis orang tahun lawase ora ketemu eling-eling di jamane semono runtang-runtung anane ora ono liya Gerek ora kaya nganggo teklek keceplok kalet timbang golek dik sing apik luwung belet Barbas kok sampun kesusun yen kesusun saestu dik wis dadi anteping kalbu tak melani jiwa raga tulus sing ati Barbas bola ban tak aturi yen kuci yo lo ya yo Rida Wirawa ya yo ya yo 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 wah ayo dok ya
Sekali lagi mohon ikhlas